terima. Lah lanjut ning kene lho, cune kono mosok mosok kene kono dadak telepon lho. Dan langsung ning kene apa? Isin, apa isin? Kata isin. Yo karo cacah sampean yo roh. Sampean yo sing jagonge dhewe yo cacah iki. Teman-teman anu lho, pentolmu lho, kudanan lho. Iya, aku yo ngene kok omong, kok enak dimakmu. Apa? Genang mati nih ha? Genang apa-apa, lima ya. Dan cepat lo. Yang muter ya? Yang lima ya lo. Buat? Ini lo, cek lo. Kan buka anu, aku buka sini lo. Di sini panggang. Ini panggang ya. Kan buka sini lo. Mangan kukung ya. Mangan kukung. Kukung roh. Kowe jeben mangan wong wedok sapa? Aku minyak Bu, aku. Jangan nek bayar bro 100.000. Ya gak teki. Mangan nek. Kalau kukung yo. Lah wong. Wong gak tau wong ayu ben tak mangan sisane ra apa-apa. Baru gak sampe di ngono lho. Yo lho. Halo. Yo kenal dene lho, ame jare kampan. Sing wis aku njaluk piro to? Jaket 5. Jaket 5. Lah lanjut ning kene lho, cune kono mosok mosok kene kono dadak telepon lho. Dan aso ning kene apa? Isin, apa isin? Kata isin. Yo karo cacah sampean yo roh. Sampean yo sing jagonge dhewe yo cacah iki. Teman-teman anu lho, pentolmu lho, kudanan lho. Iya, aku yo ngene kok omong, kok enak dimakmu. Mot, sapa? Ya wis. Ya Allah. Aku nopo iki? Iya, menake mergae sambi turu bayaran utuh. Lah nyampe angkler. Ya.